sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing alis risang maweh gandrung sabarang kadolo ing atase mangsa rendeng kaya ngene parandene ana sing piyayi maringi rejeki iki tegese iki mujudake pengasih saka Hyang Agung sing diparingake marang aku lan besok ing dina tinentu anggonku bakal mayang oneng Madukara nadyan wancine Rahina Tawawan aku tak sinau karo Ki Bagong lakon pecahe dina iki kaya apa muga-muga gelare wayang bisa dadi tepa tuladha utawa kaca Brenggala ingkang becik.
ampak-ampak silebrak maruta gegancangan temah sirna sinapu dening soroting surya ing nedeng manjar tengahe bawa bentar kawuran mendung weh Prabawa Goreh ing mapan wonten negari Simbar Manyura sumuing penggalih Sang Nata Agung Prabu Sura Brama Diraja rinasa kaya tan bangkit rinu satemah kenyut ubaling driya nadyan wis lama nyelenggah parandene jinem permanem datan malaya sabda mangkono tanggap ing sasmita nenggih Marangkanata Rekyana Patih Kala Lodraksa sigra repepeh minggah wonten ing pendhapa manembah Manguswapada Nadyanta Patih Kala Lodraksa wis mangarsa parandene tan bangkit ngudari Rudaindriya nenggih Prabu Sura Brama Diraja Panrawang tebih anglangut prasasat tanpa pagut tansah inget dumateng mutiaraning jejantung nenggih sekaring kasatriyan Madukara Dewi Manowati nganggus winengku dening Sang Antasena Sikra bolong kang tumingal pacampuk samya medali pertatet wileting kata Iwangkong mengonceng niti bencang sangaji micel Trusna Surawilaga kaya buta singa meragil pasti jangga dendanya mangambak boyo
sewu Kanjeng Sinuwun Prabu Surabrama Diraja. Sampun sawetawis dangu paduka pinarak lenggah wonten ing dampar keprabon negari Simbar Manyura. Parandine seklimah kemawon boten kepareng medhar pangandika kalilan ingkang abdi. Kula pun kala ludraksa cumadeng dawuh sinuwun. Raja manik sejatining alam ingkang tinut ing jagat patih kala ludraksa. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Nadyan to panjenengan ingsun dadi ratu mblegedhu kemul bondo keceh kamuktet. Nyakrawati mbau denda wenang nepak mbun-bunane wong sak negara Simbar Manyura ning nganti ripalungguhan iki rasaku durung tentrem, durung marem, durung jencem. Mestine sliramu kelingan nalika aku budal saka Simbar Manyura tumuju marang kasatriyan Madukara. Bakal nglamar mustikaning jejantung ingkang bangkit ndongkel katresnan jati ingkang tumanem ning rasaku ya kuwi atmajaning Raden Janaka sing jenenge Dewi Manowati. Durung nganti aku tumeka ana ing negara Ngamarta jumujuk ana ing Madukara kedadak ketemu anak Jodipati, anak Werkudara sing jenenge Antasena, satemah dialang-alangi anggenku bakal tumuju marang Madukara. Bantah dredah munggah Pancabakah ketleyek ing lelakon aku kaprawasa kasor Prabawa sarta tandingan kelawan si Antasena banjur aku bali marang negara Simbar Manyura. Nanging nganti ripalungguhan iki nadyan to kabar wis mebar warta wis rata lamun to Manowati wis palakrama karo Antasena. Nanging tekadku ora bakal luntur, niatku ora bakal gempur. Anggenku kepengin mondhong mustikaning jantung ya kuwi katresnanku sing jenenge Manowati. Nanging nyatanipun nuwun sewu Dewi Manowati sampun winengku garwa dening Raden Antasena. Nadyanto wonten Simbar Manyura mriki golonganipun para buta ning sak saged-saged buta ingkang ruh ing tata. Langkung-langkung paduka sinuwun Prabu Surabrama Diraja menika pangarep tumrape tiyang sak negari. Kedahipun saged kinarya conto, kedah saged minangka patuladan. Menawi ngantos ndika nekat badhe ngrebut Dewi Manowati ing sampun winengku dening Raden Antasena, menika sami kemawon ngrusak pagrayu